Awan-awan nyongrek degan nggih. Delah mburi omah ki ana wit kelopone. Wah, degane ya wis lumayan iki. Semplumut. Kini bo siji. Wite rapati dhuwur ning degane duwadi iki. Ati senggek wae nganggo genter. Lah iki nibo meneh loro. Lah iki pitik jagone malah nyedak-nyedak dibelah kok piye. Langsung bencah wae digane. Loro wis akeh iki. Ocek degan ini gampang ya. Sing wangel ki nek ocek klopo kulitan kae. Wah, rekosane ra eram. Sok kabeh. Wah, loro akeh. Suker tenan iki.